Samyo nindakaken Dara cara sirna sedaya ajrih wilalading Sri Nalindra. Datan wonten panjenenganing Nalindra gumlaring jagat ingkang sinangga ing pratiwi kasungsungan dening akasa kagebeng ing muhara kawengku samudra laya sineksenan Sang Hyang Candra kepadangan Sang Hyang Surya Puja mirip Nalindra Ndarawati Nalindra adil paramarta berbudi bawa laksana welasase dumateng para kadang sentana sumrambah para kawula Nalindra mulawung bali lunjangkung perang apupuh ngapura pating para wadya agung tiniti prisa lumintir pangreh utama tinenga-tenga saking manca negari Sri Nalindra Ndarawati Nalindra ingkang welas asih mboten ngamungaken nara praja senajan para kawula kekirangan boga kaparingan boga kekirangan wastra kaparingan wastra kapunggal semanten kawibamaning kraton Ndarawati sinten to dasa namanira Sri Narapati wau dasa 10 nama jejuluk Sri Ratu Narapati wus ngarani iku jejuluk Prabu Wanarasinga Prabu Wanarasinga Nalindra ingkang luruh pasmone lenggah dampar kencana ketingal ageng perbawanira satumara satrumati jalma mara keplayu senajan mega piyak barat mangemper-emper bebasan kayu adoh tumiyung ingkang celak samya manglung lenggah dampar kencana sinten ingkang kepareng caket pasowananira rayi dalem Nalindra Ndarawati bebeteng Kraton Ndarawati kekasih Raden Singa Mulangjaya satriya bagus warnani nom dasari pinangka agul-aguling Kraton Ndarawati Didyasti Mandraguna Jayeng Palugon Raden Singa Mulangjaya mengkeraken salindra mantri Mukapatih Binti Mestaka Patih Binti Mestaka mengkeraken Sangya Parwa mantri Bupati Nayaka sumrambah para wadya bolong blabar paswanan agung Yayah Samudra kang tanpa tepi yen Cinandra mangitan dumugi munggangan mangilen dumugi wantilan mangalir dumugi panguraan Jawi pindha ndoyongna pacak suci kaya areng kersa ngagem busana manca warna pindha panjraing puspita mulat sangya para kadang sentana miwah para wadyabala ingkang sowan wonten madyaning Kraton Ndarawati gya lenggah dampar kencana Sri Nalindra yen Cinandra busananira Sri Nalindra kersa ngagem celana cindhe puspita kaparingang rinda cinawi ingkang sageblok agengira kersa ngagem kampuh parang rusak barung kaparingan grudan
kersa ngagem mudhet cindhe wilis oncal-oncal mas gineping kersa ngagem Mekutha Raja Kencana jejamang sungsun tiga kinancing-kancing Garuda marep Garuda mungkur ota-ota sinangga Praba Kencana Sri Nalendra kersa ngagem wangkingan warung koladrang ukiran padhet pendak tunggak semi tinotah tinaturengga kersa ngagem kelabau naga mangungsa gelang kroncong rineka sarpa ora mantra-mantra titang mangobatara pindha Bathara Wisnu mangijo pantang kinarebek sang ya para widodara widodari hapsara hapsari dewata dewati tintremandyaning pasawanan agung Kurmati Nalendra Siniwaka banyak daleng samunggaling Walga walita kendhi pertala kajeng Mas Bakara Kencana lar badhak ampil-ampilang dalem Sang Rekana Patih binti mestaka dawuh dumateng kawula prajurit Wedana Lurah Penewu bekel sepuh bekel enem supados ngangsek pasawananira Kurmati Nalendra Siniwaka mriyem teluning atunggal para prajurit sami cancut taliwondo kanca jajari kanca ndodhok kanca maju colorodol arum gandaning puspita rengganing busana
bagus alus rinengga busananira Regana Pati Sirmandaya Mandaya sekaring bawana Sretinon ing pasewakan Busana maneka warna Sebagung puspiteng udyana Yang pancring sarwa rukma ranggeng manmenara wata Obro prabanyo gangsu merat kenyaring tejo lali werat ler kilat sisiring dadet wimbo kekondo ambre mingget katiuping maruta mondro katiuping maruta mondro saparan mangambar kungas Yoto
risedeng sinewaka Sang Prabu Narasinga prastideng dambarga cana asri rengganing busana kinontrang kondrang masrekno yaya yang Bathara Wisnu Maya Bapak Nalariwa kang samya sebu Sri Nalendra arum ngandika alon Sri Nalendra wijiling sabda Ewang sukmo mangadya linuwi wong sekaring bono langgeng kadangipun Kakang Dimas Singa Mulang Jaya ayo dadi rukitaning pamikir Dimas Singa Mulang Jaya ndak piji ana ngaresanipun Kakang kanthi raharja sowane Dimas Singa Mulang Jaya kula nuniki Koko Prabu sekelangkung kapundi kasuwun pinampi sabda dalem Koko Prabu sesembahan kula ingkang rumentah dhateng Rai Singa Mulang Jaya sabda dalem Koko Prabu kula tampi asta kali kula pundi wonten ing mestaka andados jimat kaibe bareng ingkang rayi ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu iya Dimas kadangipun Kakang Dimas Singa Mulang Jaya wis ndak tampa kanthi lejaring penggali ora luwih enggal prayogatna jeneng para swan ana ngarsanipun Kakang mangestakaken dawuh Sumrambah Patih Binti Mestaka wonten dawuh pangendika sinuwun kanthi raharja sowan sira ana setinggil Binaturata Kraton Ndarawati saking berkah pangestu dalem ingkang sinuwun sowan kula wonten ngabiyantara kados boten wonten sambi kula setunggal menapa abdi dalem patih ngaturaken sungkeming pabekti sayogi kunjuk sandhaping pepodo iya wis ingsun tampa ora luwih enggal prayogakna jeneng sira sowan mengarsaning suwi kados samulangkung prayogi sinuwun Patih Binti Mestaka nuwun katimbalan bawane jeneng sira wis dadi rangka dalem Kraton Ndarawati niki ingsun bakal mundhut prisa kadiparan pawartane para kadang sentana medhun marang para kawula ingkang dumunung ana pradesan pagunungan enggal aturna ana ngarsaning sinuwun keparang matur wonten ngesut dalem ingkang sinuwun selepat muga nglebena samudra pangasamba menawi nandhalem mundhut prisa kawontenanipun para kadang sentana wah para mantri Bupati Nayaka boten wonten ingkang hanguciwani boten wonten ingkang merung kampuji ngundang datan Ratu Gajah Gelar iya
sedaya mung sungkem padha wonten ngersa dalem ingkang sinuwun. Dini ingkang sinuwun ngendika kawontenanipun para kawula dalem ingkang wonten pradesan pagunungan samya ayem tata titi tenten gemah ripah lojinawi. Mboten wonten para kawula ingkang kekirangan boga, mboten wonten para kawula ingkang kekirangan wastra. Sedaya amuk kecul kumpul bandon nglompol sayek saeka kadi ngayahi pakaryaning padusunan Sinuwun Prabu. Mboten ngamungaken para kawula, mboten ngamungaken Narapraja, senajan abdi dalem patih anggen kula suwita wonten ngersa dalem nggadhahi kalepatan kateng kerajangga kula badhe sumadya awit ingkang abdi patih upami ngunjuk tirtanipun Kraton Dwarawati, upami mboga saking bumi Dwarawati. Sinuwun kepareng kateng kerajangga kula ewang sukma mangadya linuwih sekaring Bono Langgeng Patih ingsun nedha nrima marang jeneng sira kinarya pengayem-pengayeming para kadang sentana miwah para kawula. Ganjaran apa ingkang bakal tak paringake Patih Binti Mestaka? Aduh sinuwun, sak gluguting kolang-kaling jinawut pinana sasra tilema sak liyepan boten badhe nyumpena kekucah dalem ingkang sinuwun ingkang kula suwun, ingkang kula cadang-cadang surya pantaraning latin kautusa ingkang tebih kabetan ana ingkang awrat sendika anglampahi menawi ingkang sinuwun ingkang dawuh dados gesang kula pejah kula sumanggaaken ingkang sinuwun ewang sukma mangadya linuwih. Ora ana rangka dalem loro telu ya mung Binti Mestaka kinarya suh kinarya pengayoming para kadang sentana mbah para kawula. Nggih, kula pamaken suh boten menapa-menapa. Ingkang abdi ngaturaken sungkeming pangabekti sayogi kunjuk wonten ngandhap pepodo. Iya. Le ngaturke bekti kok bola-bali. Nggih. Ya wis ingsun tampa. Ndadekake marming penggalih ingsun mriki sinuwun. Prayogakna Patih jeneng sira sowan mriki kados boten kuciwa anggen kula sowan wonten ngersa dalem. Kadangipun Kakang Dimas Singa Mulangjaya wonten dawuh pangendika Koko Prabu dangu ingkang rayi. Dimas Singa Mulangjaya aduh tak awe cerak tak raketake. Iki dudu dinaning pasowanan agung nanging pun Kakang nimbali Dimas Singa Mulangjaya kaliyan Patih tak konekseni wektu dina iki pun Kakang ngendika marang jeneng sira Dimas Singa Mulangjaya latrine wis kawuri ana wangsiting jawata ingkang linuwih. Ora suwi meneh pun Kakang bakal lereh ke Prabon ana jalma ingkang bakal dadi nalendrana Kraton Dwarawati. Nanging wangsiting jawata ingkang linuwih ingkang kuat jumeneng ratu ana Kraton Dwarawati kuwi panetising Bathara Wisnumaya mriki. Mula kang saka iku Dimas jeneng para tak timbali ana ngarsanipun Kakang supaya nderek aneksani yen ana jalma panitising Bathara Wisnumaya ingkang tumitah ana Mercapada iki mengko bakal tak paringi Kraton Dwarawati sak kulwektune sak dampare sak panguwasane. Yen saka ature Dimas Singa Mulangjaya kepiye? Enggal matura pun Kakang bakal midhangetake nilingake karna leng ramyang ingkang driya
sumuwing tias katuritan lemot kapiyatan ning rino jet ram-raming driya manawung nawung keguwunging yang seso Dimas Singumulang Jaya pun kakang ngendika marang sliramu banjur nuratilin balan ngangsek anggone rasawan ana ngarsanipun kakang iki saking wangsiting Jawata ingkang linangkung boten dangu malih kraton Darawati wonten Alendra ingkang lenggah dampar kencana miturut wangsiting Jawata paniti sing Bathara Wisnumaya. Iya. Namung Kang Rayi gadhahi pinuwun. Arep nyuwun napa? Mboten ngamungaken Alendra, mboten ngamungaken satriya. Senajan kula pamekaken darahing ceplik Sudra Ngulandara mikul suket pidak pejaraan. Badhe kula sembah-sembah wonten kraton Darawati menawi saged ngendhih yudanipun ingkang rayi Singamulang Jaya. Wah. Cilik gedene Dimas Singamulang Jaya ngedekake sayembara perang, sayembara pilih kula niki. Ya, tak lilani. Awit ingsun bakar percaya ingkang lenggah ana kraton Darawati kuwi ora mung titah sembarangan nanging kusuma wijil wong andana tapa paniti sing Bathara Wisnumaya. Yen Dimas Singamulang Jaya bakal ngedekake sayembara perang malah kepasang yuga pun kakang nayogyani saka ature Dimas Singamulang Jaya. Sigra Brahmana kanca sigra mrenake nawang moko Nalendra mbek maru sing sang katrigu mulung mangrempake wadya kutole kagiri-giri Segebyar waku capo Nalendra Darawati Wiya sing pangandikan Wenara Singa Nalendra Darawati ngendika lan ingkang rayi Singamulang Jaya mboten dangu malih wonten jalma paniti sing Bathara Wisnumaya ingkang saged lenggah dampar kencana wonten kraton Darawati ngrenggani kanyut pinangka wardu kanyut ujar ngganten wardu jar ngakeca nggantena dereng abri keca demanjing sabta pertolok saru Pasebanjawi sinten ingkang wonten mancat setinggil binaturana satriya saking kasatriyan Bandar Patuman kalebet wewengkon kraton Mandura sinten kang minggah setinggil putra Mandura Raden Narayana Giwangkaton mendak-mendak tinata trapsilanira
Nyata lenggahira Caraka kanembe prapto ngajemaken astanira kalih pisan Tanono kuciwa raras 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 rumeseping driya Ewang sukma mangat diulinuwi sekaring bono langgeng menika wonten satriya ingkang katemben prapo ngaturaken karahardian praptanipun sinatriya saking berkah pangestunipun Sang Prabu Wanarasinga sowan kula winangkuing karahardian ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo kula tampi ndadosaken renaning penggalih kaprayogaken lenggahipun kados sampun langkung prayogi sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi dipun westani tambuh nyumanggaaken estunipun dereng nate mangertos panjenengan menika tedhakan satriya saking pundi lan sinten ingkang dados sinambating wewangi tentu kemawon Sang Prabu Ndarawati dereng nate mangertos kelayan kula awit sowan kula wonten kraton Ndarawati saweg sepisan menika kula menika awon tanpa warni satriya Bandar Patoman kula menika putra Mandura tiningkang dados kekasih kula Raden Narayana Giwang Katon panjenengan menika putra Mandura niki matur sembah nuwun lajeng wonten wigatos kados pundi keparengipun Sang Narayana prapta wonten kraton Ndarawati keparenga matur wonten ngersanipun Sang Prabu Wanarasinga sewu lepat mugi anglobena samudra ing pangasama sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sungkeming pangabekti kula ndungkap kaping kalih nampi wangsuting jawata ingkang linangkung wedal samangke ingkang dados dasat kula Narayana Giwang Katon lumawan wonten kraton Ndarawati kepingin sanget badhe nglereh ke Prabu Ndarawati miturut wangsiting jawata ingkang linangkung ingkang kiyat ngembat awatang awutung ngejum kumbala ingkang ruwet wonten kraton Ndarawati menika namung putra Mandura inggih kula pramila sowan kula badhe nyuwun kanthi sanget sampun malih menika ndadosaken pasulayan sampun malih menika ndadosaken deledrah medal samangke ke Prabu Ndarawati badhe kula suwun supados Narayana Giwang Katon ingkang lenggah dampar kenton wonten kraton Ndarawati wangsiting jawata minges pindha landheping trisula kumejut padoning ladhi netra kocak mundar mandir idep nanglo cakra amit dalam sewu Koko Prabu munggel sabdo dalam Koko Prabu kula badhe caos wangsulan kelayan Raden Narayana Giwang Katon. Ya,
Mangsa Budhuwa Dimas aja nganti ndadekake dledrah menawi saged menawi boten saged nyumanggaaken Narayana Hyang Katun ditepungake wae Rayi Dalem Dwarawati Raden Singa Mulangjaya. Lho, kowe Raden Singa Mulangjaya? Iya. Yen kondangmu aku mangerti Raden Singa Mulangjaya. Wis mangerti marang aku? Ya, aku wis midhanget kang dadi aturmu. Ya. Ana wigati apa ora tinimbalan maju mapakake aku? Miturut saka aturmu ana ngersa dalem Koko Prabu. Wangsiting Jawata ingkang linuwih bakal nglereh keprabaning Koko Prabu. Ora segampang kuwi. Ora Koko Prabu, ora Raden Singa Mulangjaya bakal deku-deku nyembah dlamaamu Narayana. Nanging yen kowe bisa ngalahake marang Raden Singa Mulangjaya, tak ulungake ke Prabu Ndorowati. Lho, yen ngono kowe ngedekake sayembara perang apa abamu? Oh ya. Yen kowe ngedekake sayembara perang bakal tak sagui. Sampun Sinuhun Prabu. Keparenga kula nyuwun pamit. Kula badhe medal wonten madyaning alun-alun nandhingi kordanipun Raden Singa Mulangjaya iki nderekaken sugeng tindakipun Sang Hyang Katun Narayana. Aja suwe-suwe. Singa Mulangjaya tak tunggu ngalun-alun ganti tapak tak tututi. Ewang Sukma mangadya linuwih Dimas Singa Mulangjaya nuwun katimbalan. Apa wis kena dipercaya saka ngendikane Dimas Singa Mulangjaya ngedekake sayembara pilih dari kula nggadahi atur kados mekaten supados ingkang lenggah dampar Kencana Ndorowati menika mboten namung titah sembarangan tasih traing kesuma wijil wong andana warik. Iya. Menawi kados mekaten kepareng kula nyuwun pamit bidhal pasowanet dumrung wonten madyaning alun-alun mapakaken Raden Narayana Hyang Katun. Iya ingkang prayitna ngati-ati. Pati nuwun katimbalan sinuwun. Budalna para wadyabala wah para kadang sentana wis ora ana dawuh meneh ingsun dari kepareng yen tambahing pangestu sinuwun kepareng bidhal pasowanan ya ingkang praitna ngati-ati ingsun bakal kundur nggedatul. Oh paripurna sadaning nalindra kersa nggani sabda Pandhita Ratu sabdaning pangandikan pendhita temen ratu tanana bedane kulawan pinandhita. Nalindra ngendika rata wong tiyang sak negari menawi Pandhita datan kenging Wolawali we Kresna marang Patra Seta datan saged lumeber sabdanira jela tedhas saking dampar Kencana ginarebeg sangya para putri tinon saking Mandrawa gegleyungan saking katebian.
Oh
aja turu sore kaki ping pindho no iya mau pelok iya saiki slendro genti iya ning ya alon-alon karang nek gamelan saka pepundhenku ngambah ki rada larase gedhe nek ora duwe swara gedhe jan iso mendelik temenanan mula ya kudu ngati-ati wiraswarae menteleng-menteleng kok iki mau le nembang iya tapi sakniki nyuwun kaping kalih niki bagiane Bu Waranggana maupun wiraswara gandeng Waranggana ya didumi kaos ya kudu nembang sesuk gek tinggi senang oh lah beres nek ngono nek teng mriki niku nganggre karang tengah pokoke beres ngoten mawon monggo Bu Sudi Rahayu bakule jamu monggo piye nah kanca ki anggere sore wis didumi kaos mesti gumiak kaya ngono kuwi ha iya sing ngedumi ayo panjenengane Pak Kemis karo Bu Sum ki ra isih kurang loro iki mau tak tagihke sesuk le aja susah nggih monggo
Wah. Anggere adikku putut sing ngendang, kancil sing demung. Wah. Koke kompak. Dasare kancil ki ya mualaf ya. Rumangsaku wiyaga kok melu kono ora urung bali ning gone meneh. Wiyaga ki anggere murtad kaya ngono kuwi. Iya. Nggih, monggo, Bu. Aja gawe matur genging panuningang tanpa pepindhan yani Bapa Penewu Bapa Lurah sampun kepareng lenggah sampun kepareng rawuh nyun berkah pangestu mugi-mugi warga ing Karang Tengah mriki saged gemah ripah loh jinawi lan panjenengane Bapak Kapolsek Bapak Ndan Ramil mengestoni mugi-mugi Karang Tengah mriki dadosaken keamananipun boten wonten durjana boten wonten ingkang silih-ungkih pasulayan matur genging panuwun kang tanpa pindhan temenanan lho nek iki janjine Karang Tengah Bapa Penewu Bapa Lurah Bapa Dukuh Ndang Ramil Bapak Kapolsek do rawuh kabeh oh iya tenan nek ning Karang Tengah ki gumunku ning kono kuwi iya. Lah kok kowe nganti tekan kene nek jane ngono ki ya jane Pak RT karo Pak RW iki pasrah karo priya Mas Priya kula tak nyuwun niki komplitan ning danane ming wonten sementen kula nyuwun sing mayang Mbah Toyo ha priya ki waduh mboten wantun kula mboten wantun tenan nek kula kalih pepundhen kula niku mboten wantun lah pripun lah nggih monggo kula saguhe ming pados gamelan wiyaga mangke kula sagahi kalih sinden nek Mbah Toyo niki nggih mangsa burunga lah kok Pak Darto wis menengo bae mengko men dipasrahke kemis karo sisum mengko saka Jakarta ngebel Pak D ngopo slamet Pak D ya do waras kabeh le kemis kowe piye keluarga nggih slamet niki anu Pak D kula ajeng matur ana apa benjing malam kemis legi teng Karang Tengah nggih. Ngopo? Kula teng dhuwur niki. Oh iya. Kalih beto iket, beto surjan, beto bebet. Kalih beto keprak. Lah ngopo? Kula aturi mayang teng rika. Oh iya. Ning nggih niku lho Pak De. Pokoke namung mayang lho. Oh iya, ora apa-apa nek sing dawuh adine iki ora apa-apa. Wis tak mangkat. Aku wis ngono kuwi dina wis tak corek arep dinggoni wong Barawa wae tak tolak. Aja nek iki sing ngundang ki danyange Karang Tengah aku ya ngono. Aku wis nyaguhi Karang Tengah. Nggih, sesuk diundur mawon nggih. Tenan, tekaning ndata sowan ning Karang Tengah. No, iya. Ya iki. Kowe karo aku ki dadi tanggung jawabe Pak Kemis karo Bu Sum ngono. Perkara sesuk disangoni ya alhamdulillah gene ora ya ora apa-apa karang adine sing nek wiyaga wis beres iki.
Aku anggere adikku loro lanang wedok ki sing dawuh ngono kuwi ora bakal mingkuh wong kuwi iki miturut saka ngendikane Kang Suwargi lepas soparane jembar kubure mbok cilik Arjo karo mak cilik kuwi wis ngendikake aku duwe anak lanang jenenge Sarjana kuwi ya wis dipundhut karo sing kuwasa. Kowe le tak nggo sulih Sarjana dadi disedulurke karo Sisum karo Pairah karo sing neng Demak kuwi. Oh nggih aku ya ngono. Wis kowe nggo lanangan ya nggih aku ya. Tenan karo Tujila karo Paira karo Sisum kon seduluran. Oh ya iya. Dadi nek neng Karang Tengah kene aja ngarep-arep dhuwit kowe. Pokoke anggere dijanganke Lombok ngono wis trimo. Yo. Nah iki ngene nok kowe karo aku ditimbali ning Karang Tengah ki dipengestoni Bapak Penewu, Bapak Lurah, Bapak Dukuh lan Bapak Kapolsek Ndaramil kuwi iki kajate iki merti dusun ya kuwi mejemuk umum ya sedekah bumi ya supaya bisa selamet nir ing sambekala kadang-kadangmu sing ana Pedukuhan Karang Tengah sak kiwa tengene ya kelurahan kene ya letani ya bisa dadi ngrembaka tetukulane kene saiki dimungsuhi karo kethek buntut dawa kuwi ya kudu sing prayitna ngati-ati karena wis kidul kono ya wis ora ana pangan dadi iki ya wong kuwi ya umat ingkang maha kawasa ya kudu sing sabar ya sing baku guyub rukun ya iki gedung iki saya suwe saya apik ternite sing anu mlongoh wis ditambang lah biyen diresmekke bolong e ayo ora ketang didolke kayu jati ning ayo wis temata ngono ya dadi gedung iki kena nggo gedung para sedulur-sedulur iso digunakake dienggo kumpulan ya dienggo ewo-ewo sing ora duwe papan kene iki iso dadi nggo mantenan iso nggo supitan iso ayo syukur bagis nek wiyo do supit iki newok kene ya ora apa-apa ya iki ana bintange tamu lho no oh iya bintange tamu ki saka tlatah miturut adel jale saka Eropa yo dihormati Mbah Klowor men anu kene rada cerak kene Mbah Klowor yo dihormati yo sedulur yo yo truk le bebetan dibenakke sithik
Mbak Sudir mbok tasmu ki dimburekke sithik. Engko nek digawa Kang Klowor mah. Sugeng dalu Kang Klowor. Kowe rasa diuripke kowe surip ya. Wilujeng dalu Mbak Cange. Oh nggih. Dangu mboten pinanggih. Nggih. Wilujeng dalu yo Cange. Matur nuwun. Nggih. Jenengan ki rak Mbak Wiwit to? Nggih kula Mbak Wiwit riyen. Oh, sakniki ganti bojo niku lho. Lah niki kula kalih bojo kula niku. Iya ngalah. Lah ning angel mboten iso anak-anak. Lah niki bojo kula niku duwe aji-aji murgane lek ora duwe anak niku. Aji-ajine lembu sekilan. Dadine nggih mboten saged niku wau dadi kurang sekilan terus. Ya ora nyutung ngono. Lho kepiye to? Wong kowe ya saka Jakarta jare duwe aji-aji. Aji-ajine apa? Kul buntet. Arep aku metiti akeh buntet kulmu. Nggih, saderengipun kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Lurah, Bapak menawa para pinisepuh sedaya wonten ing Karang Tengah. Para pinisepuh. Lah kupingmu do suwak. Nggih amit sewu niki anu Pak Klowor. Niki sedatose jenengan niku bintang tamu ning wonten ingkang ngaturi. Nggih menika Mas Nur Cahyo Purnomo niku ngaturi jenengan awit menika nggadahi janipun nggadahi punagi. Nggih. Benjang menawi Karang Tengah menika berti dusun sedekah bumi badhe ngaturi Mbah Klowor teng Karang Tengah mriki. Niku nggadahi pinuwunan ngoten niku naminipun tasakuran. Nggih menika tasakuran le bangun toko niku wis dadi toko cahaya. Monggo kula aturi belanja praktis dan berkah. Tasakuran Nur Cahyo Purnomo. Doakan sukses selalu. Dadi jenengan teng mriki niki sing nimbali niki. Oh nggih, pun aturaken matur sembah nuwun. Anu Dede. Dede piye to? Lah namung dibel kula. Oh, nggih. Namung di WA. Oh di WA. Nggih. Ning jelas heeh, nggih kula nderek memuji mugi-mugi anggenipun ngedekaken toko menika lancar. Nggih, toko cahaya. Nggih, doakan sukses selalu. Amin. Nggih. Nggih niku iso belanja praktis dan berkah. Lah pripun, Pak? Bentene pripun? Niki bojo kula niki anu kok ndemenakake. Ana sing ngomongke mbok dicokot munyuk. Injih ngaturaken matur sembah nuwun. Awit sampun paring dawuh kula kalian bojo kula menika nderek ngregengaken wontenipun. Niki wau jenengan sing nusul teng daerah Tungun napa sing Kang Klowor ngampiri sampean? Lah kula niki bonceng kalih bojo kula niku to, Pak. Malah Jawa-Jawa niku anu napa semruwuk ngoten niku lho. Oh, lah napa kok semruwuk? Lah duka sing muni niku sing pundi kula nggih bingung. Omongane cangkemku ngono wae nak. Ya ora ngono kuwi to, Pak. Wong aku ya Aku ki tenan aja pene aku gemati tak pegat biyen-biyen. Arep tak ijalke sapa? Lah tak ijalke iki. Lah apa ya gelem bulas mini iki? Apa ya gelem? Lah diperkosa. Iki aku lagi omong ngono uga ono sing mbeng kirut raine kaya diwiru. Wah, mongko geguyupane ya apik seragam nganti kaya gagak nebo ireng kabeh. Iki grup Mayangkara. Sampeyan ngerti ora Mayangkara kuwi apa? Ngerti Mayangkara. Apa? Kethek. Kuwi rombongan kethek. Kuwi ketuane kuwi. Sing gender kuwi gandrongane kuwi. Diterima. Aja ngono lho. Mak iki ketua Mayangkara. Diterima-terimake Kang Sayogi. Kowe diterima-terimake kowe diunekke bangkong karo
Nggih, pangapunten lho Pak Lurah, kula ngaturaken kula nuwun kalian warga Padukuhan Karang Tengah ingkang wedal menika ngawontenaken tasakuran bersih dusun utawi nek nggen kula rasul. Rasul. Kene sedekah bumi, Mas. Padha wae nggon sedekah bumi nggih. Halo. Hah? Lah Sing marayudan ki Kang Klowor ki nganggo akik ijo kuwi lho. Adate ra nganggo akik bareng ning Karang Tengah nganggo akik marayudan. Wah lah niki akik niki nggih enten namine kok niki. Sinten? Niki tuh. akik kula niku 5, 4. Apa jenenge? Sing siji ning dalan ukun mugi temulan. Temulan lho, Pak. Sing siji ning menthuk temuthuk. Temuthuk. Nemu ning menthuk. Iki khasiate apa iki, Pak? Iki ning isor kayu jeruk iki temujer. Mbuh. Ora ngono kuwi khasiate kuwi kepiye kuwi? Iki akeh aku nduduke akeh ngene iki wis sindene iki demesem kabeh. Kayak iki ora mergo kesemsem karo sampean iki ora. Sing kandha sapa? Aja iri Mbak Libu. Sikune wong bagus dong sih. Ora aku ora iri karo jenengan ket biyen ku ora iri. Wong bagus ya bagus kowe. Ya iyalah siapa takut. Ning aku ya gumun kok Mbak Cang iki. Neng dindi ku lagi neng wilayah nggonku pe Mbak Cang aro aku be ora neng nggonku mayang semidek aku nyengoh ning ngene iki ora diruwi lah mbok yo mbang-mbang gula apa ngono kelutik ya ora lah jenengan ki ya ora mbagekke ora ngono kok yo ora mbagekke kepiye alami ora kon mbagekke gak demben aku ya liwat nang ngene Mbak Ayu kene Pacang liwat ngarepe iki lha mbok ya mampir-mampir ya ora cetan mampir aku nek ngerti ngono ya mesti tak ampirke lah wong ya pitikku akeh pitike akeh niku terus ajeng nggih napa gue langgo lanangan pitike akeh iki karepe aku diampirke kon teturon men dicucuki pitik oh ngono iya waduh Mbah iki jan iki yoga iki jarene iki udan deres ning larang banyu lho kae terus diteri terane kemu nyontok karo sinomanu apik iki matur karo Pak Lurah Pak Lurah ngersakaken menapa menika nggih nuwun sewu para pepunden para pinispo linangkung wonten ngersanipun Bapak Lurah ngersakaken menapa menawi saged mangke kula aturaken kalian semah kula Pak Lurah. Ya kayak pemudanku dhewe. Nek kene kadua. Sampean ngerti ora Pak Lurah asmane sapa? Hah? Pak Lurah ki asmane sapa? Lah trahku dhewe tak takoni. Lah sapa sampean ngerti? Lah ngerti ora? Ngerti. Lah sapa? Trahku dhewe ora tak omong-omongke. Oh, jane ngerti tenan ora? Ngerti, waduhake. Sindene sing nomor 2. Bathuke ambane ra umum. Mbah Klowor. Mbah Klowor. Dalem Mbak Cange. Saiki golek sinden sing bathuke nonong ki angel lho. Lah nggih. Liyane iki Nggih estu tenane longgar tenan. Iki nek anak aku nggo isih duwe anak cilik ngono nek latihan voli ngono janeng kono kuwi wis. Terus arep dinggo lapangan lho. Ji monggo Pak Lurah ngersakaken napa menika? Ora Pak Lurah ora ngersakaken apa-apa sakarepmu wae udan-udan. Nggih, ketingalipun wonten pamundutan mboten Mbak Cang? mboten niki wonten kutut manggung mangke nek gara-gara mau. Oh, nggih. Mangke gedawan nek kutut manggung sakniki. Pripun? Mangke nek dawa ora saged cedhakke ambak. Hah? Niki kersane Pak Panitia awake dhewe iki rono kae kok yo. Wah, ora wis tekan kene. Kae lho Pak Nardi ku sing ngundang jenengan kuwi lho. Wah. Lah kula pun ngangkai saenten-entene wiyaga kan mriki. Oh nggih nderek Mbah Klowor. Lah anu waduh lah malah boyongan malih. Ya ora apa-apa nek. Ya manut nek. Iki diselingi lagu riyen. Nggih, monggo. Nggih. Ngaturke napa? Heeh. Sing elek-eleke njaba. Awake dhewe iki rak pasangan serasi to, Pak? Iya nek ana sing arah-arane wis
Piye to? Lah iya awake dhewe Pasangan serasi. Ning ana sing ngomongke ya Mulane to Pak aku ki Nah, nang kene wis metu. Tolong Pak niku mang ranggehke. Nah. Saking penonton matur sembah nuwun menika ngersakaken menapa Sriune sedulurku tuwa aku entuk kayang nih sesuk kowe 5.000 matur nuwun ya Mbak Darno ngersake apa Pak embuh pokoke ora mesti kepiye to ditekoni kok sing penting diulungi ketak sai ngersake Sriune tak dipinangkani pripun Mbah Klowor sios majeng napa teng riku Oh majeng, kan majeng Mbah. Ya wis manut lah. Manut setan bali ngulon. Aku mau ngelangkahi yoga ngangkai meneh. Nututi bojo kok ya angel men pindah-pindah kaya kucing. Abot-abote derek pokoke. Bot-bote ngetutke wong lanang, ki wong wedok ki ya kudu. Lah kok njur sia-sia karo Mas Priya. Nisih. Ya kepidak. Wis. Kuwi ya bocah kuwi ya murtad meneh. Adate melu rumbungan kene. Anu sakniki mboten bubuk asmara. Lah kula niki dipencilke lho Pak. Lah tujune Pak Kemis niku ngundang kula. Woi. Kelompok-kelompok bun lah tak ewang udan-udan nggih golek dublaking putu Pak. Abot-abot aku dublak putu kaya katen iki Pak Lurah. Wis gek mara. Nah, digatu batu sing suwe. Gek dipinangkani mau pamundhutane saka penonton. Selak wengi. Wengi ora apa-apa lek arep sewengi sesuk jam 7 rampunge. Monggo Mbak Klowor dileksanani wae mundhut napa niku? Dendangane slendro. Kayak malah ono sing ngomongke semoga samawa. Lho awake dhewe iki samawa ya, Pak. Samawa kepiye? Sakinah mawaddah warahmah iki dong ora. Kono kae ora ya, gek Kusnul Khotimah. Aja sik. Aja sik. Kok buri. Pira Mas dindingane sedo Mas? Wah, jan. Sinebut pahlawan putri. Gini ku halus temen. Iya, iki saiki jatahmu. Wong loro Sriune ngamos tika tungkem. Sing apik. Sing bener ki Mustika Mbah Klowor. Ya Mustika Tuban. Lah kok Mustika? Mustikem niku. Mustika Tuban. Mulane iki nek latihan ku cok mangkatoh to. Lah kok anggere latihan ya ana sing bareng-bareng arisan. Yo. Wong sepati kurang maneh. Sing ngebel ku ya iki. Lah iya. Jeneng Mas Kukirno ya iki. Nang kene sing kene ya go dijikuk lambeku ketulur ana merongos kapok lho. Karo wong sitok aku ya mangkel ya seneng. Lah kepiye? Nek ndek garapan ya ngebel. Nek anggere pethuk ya gur jikuk congor. Lah iya, ora apa-apa. Lah sampean kuwi sing pinunjul ya tak sampean ki sadar ora ta sing pinunjul ki ya mung kuwi kok. Hah? Sampean ki sadar ora sing pinunjul ki ya mung kuwi. Ya tuku to, cokot sisan. Ayo. Ya terus ke. Jatahmu. Duk. Iya. Oh, alah. Agek tak selani sewengi iki kadek ya wis bingung ta kowe iki. Gek mangano bae. Adek bojo loro, sing siji kaya ngene, sing siji kaya ngono, lha dek jan ora bener kabeh. Gek kaya nek anggere aku ning ndi ngetutke, ora kepiye to? Lah.
Lah terangane tak rasa-rasa kowe ku mah mentelan terangane. Engko ya. Lah kepiye to Pakmu ki lah aku ki lek iso ngopo-ngopo ku ya mergo kuwi. Oh lah iya kok cek ngopo-ngopo terangane. Tuh perang ngembo Janaka Bebila Wiratmaya Ndherekaken sugeng kondur sing sampun kepareng kondur. Nggih, mriko para panitia. Panitia sinuman kok kondur dhisik to, Guys. Ora. Arep delok jenengan lho. Anamurung Sri